Ya. Monggo, Mas. Yo. Oh, tanya lu langsung nih. Par juga oke sekalian. Yo kabeh loh. Iki kluwe ya. Alhamdulillah. Akhirnya aku mangan kluwe. Yo yo kabeh. Kabeh. Maem. Lontong. Awas. Iki omah, iki oh iki toko. Awas awas kucingnya. Awas awas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Selamat hari raya deh ya Allah. Iki toriyah ra. Ya nggih. Toriyah ja. Toriyah iki sae. Alhamdulillah belajar. Alhamdulillah belajar sae. Dia pepawa toh. Le. Le. Nuwun pangapurane ingkang kata Pak. Nggih. Kapan kene? Seminggu yang lalu, Pak. Ya nggih. Padha-padha. Nek ana bojo arep jelok, nek pengen jelok. Jelok. Lah rene lah. Cara citine iki. Oh, cara dikiki dibine ndi bojo.